upama sliramu sekar melati aku kumbang ngidam sari upama sliramu margi wong maneh pun kakang bakal lewati setyane ngati nangsa kenan tiling netra rinasa karasa rasane ngendriya amiterasa jagat raya akalingan nanduk kalingan apa Kang Mas awukir lan samudra ora ilang mamanise aduh hati-hati selawase hati-hati selawase niki ngaturaken napa menika nderek mangayu bagya anggenipun kagungan hajat Bapak Wagya. Bapak Wagya, mugi-mugi anggenipun kagungan hajat tansah mangge rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Amin, amin. Juga amin. selamat menempuh hidup baru buat Mas Kempuk. Kempuk. Kempul, buat Mas Kempul. Ndi jange? Loh. Kleru aku nggo. Abdul. Kok Abdul to Pak De? Iki Loh, sing Abdul ngejop aku ki Kempul ki. Wo sing ngejok kowe Kempul lho. Heeh. Berarti udu kene omahe. Kleru ya Erin. Ya Allah. Alamate kene ngendi? Abdul Rahman. Kene ndawe lho. Ning fotone iki. Oh, jenenge Abdul Rahman. Ning kok ning anu keleh ngaku kula Kempul ngono. Oh. Iya ta? Heeh ta? Iki omahe Kempul ta? Oh lah iya. Lah cahe endi Kempul? Endi cahe? Cahe endi? Nggih, oh alah jenenge ki Abdul Rahman. Abdul Rahman aku yo kaget ratak. Ning kanca-kanca nek ngarani Kempul. Oh iya, Mas Kempul Abdul Rahman. Dan Mbak Indi Nur. Selamat menempuh hidup baru. Kempul 5 apa kempul pira kuwi? Kempul 6. Oh, kempul 6. 6 ireng. Kuwi nek kerokan. Ora iki lho, kempul ireng. Maksudnya ki wonge ngono lho, Pak. Wong ireng tak kira kempul kerokan. Nggih, Pak Wagya nggih. Semangat, Pak, semangat. Sajake kok kuwatir. Wah, iki engko ndang dicape gunung gendang terang. Nggih. Iki Mas anu berarti nganteni rung ning kene iki, Mas. Mas Kempule urung enek kene iki. Oh wis. Lah kok ora lungguh ning kene? Oh sesuk. Sesuk iki Rin, cara cani iki ndonga sik Rin. Oh iki ndonga sik. Ndonga terus sesuk udan terus bar ndonga to. Kene petengan. Lho kok petengan? Kok klutuk-klutuk mbelah duren. Biasa manten kok ya. Nggih. Napa menika sanese teng mriki niki nggih di streaming. Live streaming. Studio X Mas Wandi. Janela. Iki lak ya kru, asline Kempul iki lak ya ne krune grup iki. Lah caca do ning ngono glung ngentek sajen. Ya to ki do ning ngono. Tukang syuting kok golek inepan lho. Ora kuwi tunggu sajen. Tunggu sajen. Nalikane
Nduk Rini. Halo. Muga-muga Mas Abdurrahman utawa alias Kempul. Nggih. Muga-muga ndang duwe turunan. Amin, mugi-mugi bahagia selalu Dan nular ning dan sliramu. banyak momongan. Amin ya rabbal alamin. Iku ndonga pirang-pirang taun lho, Rin. Kula yo ndonga. Sing mau golek sing kaya ngapa? Mbuh, Pak De. Urung kepethuk. Upama sliramu sekar melati Mesti wangi ya, Pak De. aku kumbanduk angidam-idam sari Terus ngisep madune. upama sliramu margi Dalan. wong maane Injih Kang Mas. Mas Kempul kang bakang lakoni Nora yae. Sinak senlin tangelaka. Janji prasetyaning ati. terus jagat raya kali ngono nduk rini mungkin lan samudra ora ilang nduk memanisi aduh hati-hati selawase iya dhisik Pripun? Mas Abdul Rahman ki dhisik arep nglamar yoga dadi yoga Arep ngelamar dadi yoga. Oh, ning ora kelakon karo Mudhor Laras. Gak kelakon terus melu studio bar melu studio terus melu Wahyu Mulya ketoke. Ketoke ngetutke peni bareng kok. Ngetutne peni saiki. Heeh, peni audio. Ning wis lulus kabeh saiki dadi modin ketoke. Dadi modin saiki. Kempul kuwi? Iya. Ya Allah ya Robi. Iki mantane sesuk ki modin. Lho sampean ki nek pamane. Berarti pendak malam Jumat yaksinan iya. Iya ya Ya ta, Bu. Buka sithik. Matur suwun Cahayu. Pak. Studio X Mas
Uga laras. Hei. Hei. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Doni Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani. Ayo Mbak. Bareng mukti kowe kok jur malah lali marang aku Siti mesti nesu terus ngajak patu jongono jongono. Ndredeg to Pak Anu? Lagi pisanan kok. Lek dul niku nek pisanan mesti lah ya ndredeg. Napa niku? Pas dadi mudin niku lho ngujubke bancaan. Oh, pas dadi mudin. Malah ndredeg dul. Ndi to cah iki? Samsaya kempul. Sapane gemeter kabeh. Lah bojone niku lak guru TPA. Nggih. Pas malam pertama niku lak kan Al-Fatihah sik ping 1000 ngoten. Nggih. Loh. Nggih to, Pak? Ya oh, nek malam cerita ngoten niku. Oh, malam pertama niku Al-Fatihah ping 1000. Walah rampunge subuh niku, Pak. Subuh pe kadung turu. Yuk. Apa kowe? Apa? Kowe pancen ra kelingan jaman biyen ya kan kowe janji bunga susah ya dilakoni Sugeng dalu Pak Yanto Sugeng menika Pak Arti yang wonten Banyuwangi Pak Dekutu wonten ing Kranjekang Dimas Dono yang di Jakarta Mami Ase yang di Taiwan Wibisono Pengkok Mania Druwa Mania Wilujeng midhangetaken Senggo Udo laras Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Yoni Mas nalikane nandang susah apa sing ngancani pacocol kebelengan awas aku tetap setia dan tetap setia ya Kang Mas durung nate gawe kelah lan gawe kuciwa ayo Dek ning saiki bareng mukti kowe malah lali marang aku Siti mesti nesu terus ngajak padu jangan
Napa, Pak? Sogok kri-kri mau. Bangga. Lah niku anu wong ngurek-urek kuping, jangan negatif thinking ya. Nggih to, Pak? Ya Mboten. Lah napa, Pak? Lah napa, Pak? Kanginan lho, kanginan kipas angin. Ya ora, Pak. Apa gawe pancen ora kelingan. Iya. Biyen ya Kang Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni. Pak RT napa Pak Bayan? Pak Narko monggo. Pak Narto? Pak Narko juragan abuk organik. Juragan abuk organik. Buri pasar Surabaya. Surabaya. Oke, siap. Nek butuh abuk, Abuk organik kondang no. sampean kita ben rodok lemu sithik, ketoke perlu ngunjuk rabuk. Organik. Loh. Esuk awan ning omah awes ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mider anggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi cahayu Maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencelok ning ngepang kekencangan tak rindik saka ateman sarmi ngoceh dheweke ngalih pencoan galo kae ada sawung ambak aja ngece apa dangakon agawe pikir kukuhome seretir tak sawang tambah manis bungarit katon seneng jejer jelirane ya ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendang atiku sansaya datra tak sranani sepi puluting benda Studio X kasih ngoyong son Penny audio son Jembeng Jur Padi Kudu wonten klandhekan monitor nggih Payanto tanggane Pak Markun nggih oke Pasri Membo wonten ing Sragen Mas Wibisono Pengkok Pengkok mania Mas Grandeng nggih Mas Grandeng esuk awan ning omah awes ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng ring mider anggonku golek ora krasa ayo Pak De esuk awan nganti bengi terima kasih
lencoan kalau kae tak suwun ambak aja ngece iya podang kuning agawe pikir-pikir kukume seret ireng mas seret ireng rin tak sawang katon ayune bunga katon seneng nyanding sirahane ora bakal atiku kekiwang liyan si podang andutut ati kepranan ora mendem atiku sansaya datang asranani senepikat pulut teng benda niki Pak Lurah ayam tentrem Lawase kowe lunga ora pamit aku ayo dowong ayu pepujanku ati susah mas mungkin sliramu apalat balon hijau Mas Anung das pundi Pak Bibit kalih presiden pusatnya itu nggih ndredeg nih Pak presiden pusat ini marin ndredeg lha enten apa lho kula pun jinak lho Pak Bibit lah nggih pusat masalahnya nggih ya Mas Anung ya alhamdulillah kula pilih dadi presiden pusat mawon kok Pak nggih ta Pak nggih monggo aja seneng bali bisa sumanding ana ing sisihmu sugeng dalu magandong wonten tengkok Pak Markus Pak Teguh wonten ing Mojorejo sugeng botol Yo kak yo. Hey ya hey. Halo Pak Bibit.
lawase kowe lunga ora pamit aku Jowong manis pepujanku hati susah mongkan liamu Mana di mata ada muda laras katresnanku ora beda rasane ngatiku awak lungkrah gak iso turu pewayanganmu greridu atiku dino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali apalan dus balon hijau rasa kangen rapi somari amung sira kang bisa nambah sumanding ana ing sisemu nggih sembah nuwun Pak Bibit kerusuting silakan berjoget semuanya ayo kemari di sono wonten Pak Mas Grandong Pak Kudu wonten Bebek Mania Subak Mojorejo Mayanto Sugeng Pidangatan wonten Hik Surabaya ya Mas Kancil ya Pak Markun Prima Syariat Pak Markun Sugeng Dalu monggo Pak wong lali ora kelingan aku titik pamitan iya yo neng kono dadi grejekan aku ati wong dadi jalaran awas aku jane ya wis ngerti sampeyan wingi Mas lunga metu mburi jare pamit ning Magetan jebulane lunga ning Bayanan bola balik cemburu rina wangi ya kowe ngajak turu tak turuti asilino rontas ana wong cemburu yen ora ento cemburu Mas tak siramu ana omah turun tak lilang
kelingan aku iki dek lunga pamitan kok ya ora pamitan ki lho yen mengko dadi berantakan lah ya wedi konangan aku wedi Mas wong jalaran aku jane ya wis ngerti sampeyan wingi Mas lunga mangkat bengi jare lunga ning Semarang sebulane lunga ning Magetan ya ola bali ka Cemburu kowe titik bisa tak turuti ngasilino roko akeh ana wong cemburu yen ora entuk cemburu Mas nduk sliramu ana ngomah turu tak lilan ninggenmu lunga ning sliramu eling keluarga matur nuwun Barini nggih Matur sembangun Pak De Rin, terus rong wae ngarep pelupuh. rong pelupuh
aja. Ayo. Kanggo Aden anak putune kana rasake bebasan wengaran kudu eling. Mesti kudu tansah kudu eling. Ojo ngaji mumpung selisa tembe burine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja Aden anak putune kana rasake bebasan wengaran kudu eling. ning ngoten Anggere udan ya metu larone. Ayo lah. Ayo Mas Tri. Bek jebek. ubur-ubur ikat lele Apa tuh? sele Oke. Asik. Selalala. ya Monggo Pak Made. dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak. kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengene Oke. ono Walah. kene aku nunggu kowe SMS rambelesi yen tak telepon HP-mu buka siji kok mati buka loro mangkel aku mangkel yen kepadha irungmu mesti tak jiwel Allah, Allah, lali Janjane kowe ning endi gelagatmu mas sajak tak kita Priyane atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Audio Sound Studio X Multimedia. Monggo Pak Made. dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sengene ono kene Apa? kowe abang kawan Solo tak SMS rambelesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel
lali Ya Selake Sapa wong sing ora gelo kadung janjan barini ora teko tak kira ora sida janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyobriyane atiku sujana gawe kencan karo wanita liya nggih sembah nuwun Pak Made Pak Made matur suwun. nggih sembah nuwun Nduk rene lungguh nggih ganti Mbak Leni iki juragane Batako. Mas Andi juragane Batako ya Mas Andi tindak rene. Ndi lenggahe endi Mas Andi? Mas Andi juraganipun Batako. Ayo tindak rene Mas Andi. Batakonya wis garing to Mas? Wis iki karek nyetor Ayo, ketok. karek nyetorke. Iya Mas Andi. Monggo. Tak parani lho Mas nek ra gelem rene. Mas Andi lenggahe temu ndi? Ayo Mas Andi. Rene Mas. Ayo Mas Andi. Lah ning kono adohe. Neng arep tunggu lawang. Sini Mas, Mas Andi nyanyi lagunya apa? Gogoi Mas Andi. Ayo. Mas Andi, ayo tindak rene. Mosok ndadak diparani rono. Pundi Mas Andi? Kersa mboten? Ayo Mas Andi. Giliranipun jenengan yo. Mboten kersa. Mosok Batako 5 ora cukup. Mas Andi. Ora nganti setengah terke kok. Lah ya. Kersa mboten? Mas Andi. Ora kersa. Kadose isin nak, Pak. Ora kersa. Wala diwa tak peksa-peksa. Sanese sinten? Nggih. Mbok bilih tasih kepel lenggah. Mas PT, Mas Subur. Pak Subur tas lenggah. Pun kondur yuan. Ya. Pak Lurah Pak tas Lurah, lenggah. tasih lenggah. Deleni Pak Lurah tas lenggah. Bar panen jagung setengah hektar. Pak Lurah, monggo Ya, Pak Lurah. mriki. Monggo, Pak. Ngersake lagon menapa? Utawi nyanyi kiyambak. Mboten. Wakil Pak Haji Anum, Pak Dewan. Pak Dewan, Pak Anum nyanyi malih? Oh, mboten. Niki juragan ayam bakar. Tak cerake malah wedi lho. Ora kersa yuan. Mboten kersa. Ya, nek ora kersa. Iki diparingi napa? Juragane syuting. Juragan syuting utawi kru-kru syuting, ayo. Lagunya apa? Kala-kala disenengke ganti juru. Grup syuting nyanyi yo. Grup syuting. Kipli, Kipli. Ayo. Ayo. Kipli duet Duet sama karo Mbak Leni. Dedek Leni. Ayo. Tengah wengi war turu Kipli. Rojeng. Ayo oke. nyanyi ya. Ayo. Ayo. Jaluk kudu nyanyi ayo. Salam kangen. Kipli. Ayo iki yang joget ayo. Ayo kabeh. Ayo Rojeng. Ya sing nyanyi gandeng Kipli ra kersa. Laron cokek mania ayo Rojeng sapa ki ayo. Tenan ra. Ayo salah siji. Ayo. Rojeng. Karo Mas Manten joget sisan. Kalau nggih pamundutan saking security niki Rojeng. Ayo Pli. Ayo Kipli. Ayo yo. Monggo syuting. Iya. Rambok rene. Asal.
Podo sesoran Terus ronceng rombongan Joko ngebut ngebut tanpa duka ora omong biaya ning saiki ronceng kudu diatasi yen kepacut bisa gawe golane Mas Kipri. Madhep ora. Udah laras soketnya Indonesia. Rombongane Joko ngebut ngebut tanpa duga ora emoh yen saiki roce kudu diatasi yen kepacut bisa gawe pepati rame-rame satengah dalan kadang-kadang yo cek podo rombongane Joko ngebut ngebut tanpa duka ora emoh ning saiki roce kudu diatasi yen kepacut bisa gawe Matur suwun, Bos Kipli. Iya, di TF. Kipli juga kan. Lah iso. Walah pli. Elok juragane. Lah pundi Pak PT pundi? Mbak Rini. Siramu timbali Pak Ramen PT. Oh, Pak Yasmin, Pak PT. Sinten Mas sinten? Mas Toto. Lagune Mas Toto kangane ati juragane beras balap. Dek jebek. Ki dhuwur gen ra ngatuk. Kangane ati ki Mas Toto sing Pak Dekino lagi ya. piye? Niki Pak Ngatmen ajeng ngersake lagu. Apa? Pak PT. Lagune apa? Napa Pak PT? Lagune napa jenengan? Kok mboten mudeng? Biarin Cahayu. Ya diaturke Mas Toto juragane Pun niki beras kau. nyawer 100. Lagune napa Pak PT? Kangane ngati sik ya. Mboten mudeng.
Ya Mbak Dewi, Mayang, kena ngantuk nok. Karo Diajeng kira tekluk ya. Ngersake kentil geyong Pak De. Oh kentil keong, ya tak Kentil tulis keong. Tri. Iya iya. Kangane ati Oke, kagem oke. Mas Toto monggo. Wis nyawer 100 Mas Toto ya diaturke. Kentil geyong. Heeh. Kangane ati terus kentil keong. Ya. Bisa. Kagem Mas Toto. Juragane beras dalam. Udo laras. Hey ya. Hey. Ya. Sanko ati susah abang kawan Solo enten dawa sayang rasane hatiku awak lungkrah gak iso turu wawayanganmu ngeridu hatiku Neng jero ki dong apa iki? Aja seneng lang gagas tresnaku iki rabe layu ora suwe aku bali bisa sumande ana sisemu
mending ana ing sisihmu Kentilmu kiyong ngono kae ya deh ya. Nggih niki sing lagi ngunggahke gendeng Bebek Mania, selamat menyaksikan Mas Gombloh. Mas Ari wonten Perumahan sugeng midhangetaken. Mas Ari Rengganis. Kentil Mas. Keang Ala ala keyang Kang Mas. kentil Kentil Mas. keang keang Keyang Mas. kentil terati samper ke mae Terima kasih. Ala ala keyang Mas. kentil Alah kentil Mas. keang keang Keyang Mas. kentil Kentil Mas. keang keang Keyang alah kentil yang gede keyang yang cilik kentil ala ala keyang Mas. Ala ala kentil Mas. Alah keyang Mas beyak kentil. Alah alah kentil keyang Mas. Man segarane ayo rukun ambek kancane alah alah keyang Mas. Alah kentil Mas. Keyang Mas. Kentil Mas. Bebas gedenge raja dasar bagus tur prasaja lala keyang Mas. Layan gede Mas. Yen cilik Mas. Yen gede Mas. Samper ke Mae cerah orang hampir ke alah keyang Mas. Alah alah kentil Mas. Keyang Mas. Matur Ibu.
gejlok. Kino gejlok kino gejlok. mergo mikir sumbangan. Keri-keri. Kino gejlok gejlok kino gejlok pikire nyumbang dhewe. Ya. Pak Kino gejlok. Gejlok Pak Kino gejlok amarga akeh duwite. Oh Pak Kino gejlok. Pak Kino gejlok amarga okean ngombe. Lo Kino gejlok. lo Ya. Kino gejlok meneh. lo Kino gejlok. lo Kino gejlok dhewe. Pak Kino gejlok. Gejlok Pak Kino gejlok amarga okean ngombe. Keri. Kino gejlok. Kino gejlok. Kino gejlok amarga miwit utek. Ade. Kan Pak. Ayo Gus, juragan pitik. Yo, juragan pitik ngawer yo. Sawer. Kino gejlok. Gejlok kino gejlok mikir ate sumbangan. Kino gejlok. Gejlok Kino gejlok amarga mumet iki. mumet sirahe. Kino gejlok. Gejlok kino gejlok Amarga mumet sirahe. Kino gejlok. gejlok Kino gejlok amarga oke bojone. Ora ding ora sitok. lo Kino gejlok. Ayo juragane bis. lo Kino gejlok. Kino gejlok. Terima kasih. lo Kino gejlok meneh. Yo siji. Kino gejlok. gejlok kino gejlok Amarga bojone mumet batuke. kino gejlok kino gejlok Amarga oke anobe oke utang. kino gejlok gejlok kino gejlok Mumet sirahe. kino gejlok gejlok Kino gejlok amarga kokean anake. Kino gejlok gejlok kino gejlok mikir ate mumet sirahe. kino gejlok gejlok Kino gejlok amarga oke anake.
Kita keclok. Nyuwun pangapunten. Kina keclok. Oh, kita keclok. Kina keclok. Amarga oke anake. Amarga Kokean utang Masih bersama Muda Laras Soketnya Indonesia. Beni Salon, Kontes Sahadi. Awas. Muda Laras Soketnya
ngono kuwi isin ah. Udah laras. Yen kelingan mring siramu jamane deseno ing panangan aku duwe kanca putri kapyan wayu lahir lan batin itu second pamora Madewi lara kenale suweno tak goblok yo Pustaka Udah laras. Aduh supaya Boyo dadi wong ora ngopo aku iki kudu tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani. Margono siap Margono. Yen tau weruh sliramu jejer dheweke. Bablaske kangane semu. Hoi, kangane semu. Asmara. Awas reoke. Aku yen nyanding wanita liya ki pirene ya. Wes milio dadi karuan apa karuan bola bali mung gawe kaone rasa nos liramu ra bisa jaga wes milio sayang aku apa dheweke wes milio dadi bojo
pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane manjek dulu Tutupannya terate. Langsung terate. Terate. tangismu esemu guyumu Oh ya. wengi mung gawe rasa kangenku tak lali malah saya malela tak endani malah katane mata Lila jajane aku wis lila. ya cak Nanging saiki ora bisa Wae pitik. saben isin ada. Apa turun maturmu Terate. Terate yo. ayo yo Terate. pengen angkat pikiran apalagi memandang Otak. Sekali lagi, Bupati Purwodadi. Kalau sekolah, kita daya lancar. Oke. Kalau Purwodadi kerasa konco. Dolan sedaya minum amit. Kata nyerang mangapunten. Akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.